saben bengi. Kene kowe mapan kene tengah Mbah kene. Bejo di Mbah Bejo ya ayo. Ayo Mbah Bejo. Kok tumben sih kalem. Kene Rin. Kene Mbah. Oh, tukang soto nyampe bingung wong telu kok misah-misah. Burin, ya Allah, iki wong tua Rin, enggak lho Mas, enggak lho Mbak, ya artine rasi itu enggak kesampean. Gonmu ki mambu. Suarane kaya ngono kuwi jak, bocah kuwi yo. Yen memajan, mong karo, kene lho Rin, Mbah, ayono benro. Kene bayane benro. Astagfirullah. Pak. Jerurung. Enak ora, Pak? Enak. Takut dange Rini DJ ala gandul. Masa lek Rini ndek gandul-gandul karo ya. Duwe aku gandul-gandul lho. Oh. Lah piye? Saka kowe niki nek wedang-wedang iki. Anak gandul. Anak denak. Rini iki saka kene mak biak. Apane? Ayo, anak gandul ngono mau dikundang apa dikundang? Alah gandul. Alah geyel. Alah muter. Alah seser. Aku tuh pesona. Apa Pakde? Mbah. Saya nyeluk Mbah napa-napa. Dilapirin. Rin, malah rasa nyuara tak cedhaki gendul mau. Oh enje tak gendul enje. Monggo, masuk ta eko. Ayo, embang aku. Ajeng bawa. Kembang wae weton. Kok di renekne lho. Enggak mau. Pak Cinta. Sarwi. Ayo ini kudu satu. Kendangi. Ngatek sih Pak, aku main karaoke main enak. Ngatek. Oh, kemrungsung ya. Oh, iki arep maghrib dadi kemrungsung yo. Heeh, kemrungsung. Iki masuk lagi. Aja. Bang. Aja. Pan.
Apa? Apa? Panas udan. Erin, nek tak lebokke kono kembali ke Pak Yono meneh. Lah kok padha karo. Panas udan. Janjine Mas, janjine kepiye? Jam esuk-esuk jaman Panas udan panas aling-aling caping gunung. Ayo, enggak mau, aku enggak mau. Untuk ngomong lagi ngomong. Nadyan wadon sareta kendangnya langsung digeculke ya Mas. Irini ben isik iso pola. Serep ya. Ayo, monggo Mbak Rini karo Mbak Denis. Serep ya Mas.
Syukur bisa nyala menang desa hati reca Matur sembah nuwun